Montenera mau tangi sentrat Montenera gedeng aku lek tiba karena kira pernah cinta nih tinggal mau yang maju aja bul bul nah nyakur galak Romo begini nyakur dia tidak seneng terusik lucu kok gimbu jenenge. Iya sekarang gue lagi bersama saya di Casa Putri I-nya 3. Di sore kali ini aku habis ganti silincerku. Kenapa tren yo? Yang dulu pakai silincer FU barong, ini kenapa teh? Disek gawe silincer FU barong iki. Terus saiki gawe silincer FU ankle. Iki bedelan tren, kayak sing tamu ning vlogku wingi aku arep bedelan. Tak pitung wonge. Sing pertama kuwi sing pas ning vlog kuwi, pas ning kontenku kuwi ora dadi brand, terus aku golek neh malah sing luwih murah. Iki oleh piro ya swidak iki. Adole 80.000. Aku golek imitasi brand saya yo iki bakalan bedelan ae. Lek ori eman. Arep bedelan iki ya eman iki soalnya ori brand. Iki. Kita ora jane. Si Juki. Terus golek sing imitasi ae. Malah harga murah, wis ora apa-apa ngene iki kondisine. Ketok ora yo. Gunggu ketok. Soalnya iki jam 5 tapi yo cuacane cerah. Gunggu ketok iki. Terus harus tak jajal testing brand ya. Yang tengah sawah kono aja ning kene ngrebeki nggo sanu. Dingi dijajal wonge ning montore dingi yo lumayan ulem suarane. Suarane gede soalnya dipasang ning motor FU, bekasnya dipasang ning motor FU. Tak pasang ning Grand kuwi mbuh suarane koyo piye. Ngempes apa ndak aku yo durung ngerti. Direk ini. Sejen tang saya brand yo. Aku milih silincer milih knalpot FU iki soalnya enak. Ora men nyepoti baut. Knalpot ning kopi iki dhek mek ganti nyepoti kene. Mek nyepoti kene iki baut telu iki. Dadi mau pengen silincer standar kari masang nyepoti baut telu iki. Terus pengen nggih silincer bedelan yo kari masang nyepoti baut iki. Enak, ora gampang nyepoti kene, samare lek menyepoti kene ku dol, Bran. Ya wis, kayak udah lah. Jajal tes ning tengah sawah. Kebetulan urung tak uripi motorku iki mau. Panas iki dipanasin ning tengah sawah Bran yo, aja ning kene. Panas kok piye? Aku urung kan. Rindik-rindik ya nggak salah ya. Irungnya boloran barang apa jadi wingi dipasang neng montore kono enak Bran, soalnya yo 150 cc Bran, nyebule yo kuat. Nah neng motorku iki koyo esih ulem iki kok rasane, ulem halus, jadi koyo bedelan ramah lingkungan. Dipasang neng FU enak dingi, biantar soalnya yo, soalnya yo 150 cc minus 1 cc ya Bran. Waduh sulap rame wong ya, harus sungkan ya. Arep bler-bler ning kene endi yo? Endi yo, golek gonsek. Saya ngecek sing rekam borong iki kamera aku iki. Oh wadung berbacot-bacot riang kok sanu. Ndak ngerekam koyo wingi. Dadi koyo ngene, Bran.
wujudnya kenapa teh iki yo rada enek nayenge iki yo rada enek nayenge iki yo ngene iki nayeng yo an sik ora pateni kontakku akhirnya tekan ku iki enek nayenge iki ngene nah pengen kusoki arep tak bedone neh bran yo nek sekirane suarane iki ndak apa jenenge terlalu adem banget pengen tak bedone neh engko wis enek rezeki luwe arep tak krumne pisan soalnya yang nutupi apa iki jenenge neng-nengi barang kok ngene iki teko mburi ngene iki bolongane gede bran yo mangan tak incang pas masange apa jenenge sarangane wi bolongane wakeh banget dadi wadempol yang koyo ngono kuwi mendek daripada silencerku bareng bang soalnya ini imitasi bran tapi gue ya engkel ori dawane apa ya podo karo apa jenenge FU bareng silincer FU bareng aku ya ora paham jarene wong dingi ya beda mas iki lho hendek daripada orisinile dingi ya tak cocok nih karo FU bareng silincerku FU dingi diameternya ya luwih cilikan iki daripada silincerku FU sitok sing bareng kuwi. Jajale. Ana sing ngene. Rada rene kono rame anjir. Oh, Klemonia ya. Kene. Jadi mah bengi aku ngonten bren ceritane ngonten lewat kene gak kerekam ya. Jadi aku ngonten selama 30 menit sing kerekam mek 15 menit. Kok tengah-tengah lagi ngerekam nih, pas action cam njeluk di kepruk iya ya. Uangnya dan dua ngareni error. Akhirnya yo males lah ngarep ngupload. Kepotong setengah moodku malah hilang ya. Harap ngedit. Yang ini suaranya. Lek ngarani wadem banget bran, nggih sareh uleme ndak umum. Langsame ulem banget. Pas digas banter ngene iki. Suarane lagi metu. Wingi enak dipasang ning view-ne bakule sing duwe. Takon masang takon jajal enak. Saiki mang tak pasane nggon aku gak kuat nyebul. Terlalu akeh bolongan ning sarangane ketok iki. Tapi enak iki sare ulem iki. Bedelan ramah lingkungan nek ning nggon aku. Malian. Wis, yo kayak dijajal mubeng ae ya. Enak ya suaranya. Aduh. Enak suaranya. Delek digas sarene ndak metu suarane. Giliran digas rada gede no suarane metu ya.
lewat kene. Berebut ya. Orang panas nemen ya bedaku orang panas banget no. Wah nggih mlayu ra enak ya, Bran. Berebut disane berebut. Kayak enak kok ya. Yang ini berebut ya. Kurang udah neng kelawes panas. Enak. Terus ini panas no. Asine malah mana sih kurang suwi ya. Ngonten no. Pilek kan weh kok ngene. Berat bener ya Allah. Kene. Bayar ini kene. Emang kurang bayaran dok. Lagu mana sih? Oh enak sejuk gini peh. Kudu mati. Berbeda kan? Biasane lek ngene iki ning motorku penyakite yo gur busine, Bren. Busine keborosen biasane. Mbiyen pernah tak aweki kenapa dor mbiyen yo ngono. Njaluk nyeteli titik karburatore. Terus busine malah ireng klomo. Sing pernah tak alami ngono. Soale ganti silincer yo kudu nyeteli karbune, Bren. Lek ning motorku mbiyen yo ngono soale. Soale ndak penak neh. Settingane neng kenapa standar karo neng kenapa bedelan ngene iki sing saringane otomatis los-losan kenceng toh, standar kan sekate toh. Jadi kudu beda neh settingane. Njaluk settingne karbone. Tapi jale engko bar iki tak resikane busine lek menawa kenek. Iki mah aku ora nggawa kunci-kuncine ning omah, tangi nyepot iki mau. Tak tinggal ning omah. Yo, lanjut aja reading. Ini gak berbet naik. Memang berbet. Biasanya kurang panas atau busine sing klomo. Biasanya yo nyetelin nek karbune snek ku ya. Iki dalan sing ora tak tak bone konten kumbien kan yo. Aku pernah konten yang gini nang vlog masa durunge. Oh enak Bren. Sejuk banget kok. Sejuk banget. Beler Didik. Koclok bedelane kurang banter ya suarane peh.
malah ramah lingkungan ini. Jadi yo mending ngasih nih brand ramah lingkungan ini. Iki tapi ulem banget tuh. Saking uleme urung jajal tak gaspolne iki mau. Nembak ukti-ukti gini-gini. Udah nongkrong-nongkrong lagi di luar gitu. Jadi lewat gini, terus harus tak gengitan rono. Tak gas nih pol jali. Penak ndak nggih mlayu, soalnya yo kenapa standar kan ya sekate beran yo. Jadi terhalang lagi kan ndek enek. Jadi cuman pipo sarangane apa gulu banyak lanjut neng pucuk silincere. Jadi kini otomatis kan boleh plong beran yo. Yo kita ambil kanan aja. Belok kanan beran yo. Sepurane beran. Lah vlogku iki dominan nggih basa Jawa beran. Tak nggih boten saya belibet aku. Nanti kontenku iki yo Jawa vlog. Jawa vlog beran. Pas nelang wira mau telu koyo. Anjir, napasnya motor gue deg-deg beran, soalnya gira ganti gede ukuran 38 nokene aja wis tak ganti sing keperasan. Jadi ini lek keperasan lek digawe gear cilik yo ngoyo banget beran apa tariane. Terus tak ganti gear gede ndure standarte beran yo. Standarte 36 saiki tak ganti ukuran 38. Sarane mekaniku atau bengkelku kan ngei ukuran 14 40 beran. Ben kayak Supra lawas kayak semono gire. Terus idone yo 14 38 soalnya kok tak gawe 14 40 otomatis kan ya malah deg banget napas ya toh. Jalan ini kan pas tarikannya pas, tapi ya gimana top speednya ya sini ya terlalu kita dekin banget napasnya, ndek napasnya, tapi enak serasi sini. Enak beren, telu emang telu tak gasnya mentok enak urung jajal papa tau ya rawani soalnya jalan rame treknya ya kurang dawa ya toh. Bedelnya neng kene seket beren neng pakel langgananku nggone nogos nggone mbahno kondang nih legend kan biyen soalnya arep bedelnya yo insyaallah ya tak vlog nih beren yo. Sok-sok ae gak kesusu aku. Ngene wis enak kok. Soalnya rada wale iki tak bedelin nih. Biyen aku bedelin ning kono nggih kenapa nek GoPro mono 50.000 bren, enak ya pelayune. Terus kancaku bedelin ning daerah kota-kota kono wis 100.000. Wis beda nggon ya beda ongkos bren. Kondisi lincer wae kudu nyeteng karbonnya bren yo. Soalnya aku mesti menyesuaikan. Anjir, telu leh gak seperapat yang ngarep montor deh. Aduh, gagal. Aduh, TV mulai soalnya wis sore kok ngono. Beta vlogku kok tambah-tambah soalnya ya lek merekam ya suwi banget iki mau. Bakal disawang iki bocil ngarepe. Montre sapa ing grebeki? Baru dia noleh, terus ngerebeki, elek bisa ngono. Aduh.